Budesma Lestari Jaya Bandung. Niki nggih kepangaken niki anggota-anggotane Budesma Prabon nggih. Niki sedaya perwakilan saking desa-desa. Nggih, saking Sugihwaras nggih wonten, saking Sonaken nggih wonten, saking Watundatan nggih wonten, saking Burungrejo nggih wonten. Nah niki sedaya jumlahipun 11 peserta berarti 11 desa. Niki alhamdulillah saklek kagiatan teng Sugihwaras akhirnya tahun ini derek ramai hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Ini Serikati Budesma Lestari Jaya. Pertama-tama sedaya desa teng Kecamatan Prabon semangat Budesma. Ini dipandu nanti bagi kita melawat. Thank you.
Aku pengen kenalan, kenalan neng Lesia, kok nyekang dan kok di atas.